Wis anteng urung. Rasane malah adem panas yo ngene iki ngetek kopi. Wah, mbok dimari-mari yo njuk dang lagan karo aku. Iya, cecek yo salahkan yo rada tak tong sehat yo. Bareng kerja meneh. Iki aku yo malah rada mriyang watuk bareng. Yo ngati-ngati kang wong loro ketu. Perayaane bareng-bareng wong loro. Iya. Kira ya di sehat-sehat. Heeh. Ya aku ya tuh nek sehat. Iya. Es ya yu, wis aman aku tak bali njuk di sehat-sehatke ya. Ya oh ya sira ngati-ati ya tak tuh nek sehat. Iya, heeh. Es kan alon-alon. Ya kan? Selamat siang. Gimana kabarnya? Aman, aman. Aman, ya, siap. Ayo ke dalam ya. Ayo, siap. Ana apa sih, Om? Bu Ingrid telepon katanya penting loh. Oh, mana aku tahu. Kenapa, Bu? Kok katanya penting? Rekan-rekan semua, hasil swab baru saja keluar. Pak Kades dan 5 warga lainnya hasilnya positif. Jadi total warga kita yang positif ada 6. Duh! Hampir, Jum! Boleh, boleh. Semangat. Kita tetap semangat. Kurang lebih tau kita berusaha. Ini, Pak. Ya, terus gimana, Bu? Besok kita swab PCR semua. Sekarang kita bagi tugas ya. Pak Supri, tolong buat selebaran isolasi. Om Teguh, siapkan logistik. Pak Kelik dan Bu Mira, tolong pengkondisian warga isoman. Pak Konimen dan Pak Syukur, tolong bantu edukasi warga, ya. Siap, siap. Bun, Bun. Bun. Monggo. Sugeng santen. Sugeng santen, Pak. Jenengan sak keluarga. Kenging COVID, jenengan ketah isolasi mandiri. Gitu. Masker dipakai. Rajin cuci tangan. Jaga jarak niki nggih matur nuwun Pak Mbok. Terus niki wonten bantuan logistik saking pemerintah Desa Banyuyoso. Mugi-mugi bermanfaat kagem Bapak sekeluarga. Nggih Pak nggih, matur nuwun nggih, matur nuwun. Nggih. Mangke sak kebetulan panjenengan pun isolasi 14 dinten, setiap enjang mangke kula kirim sayur, kirim lawuh. Menawi wonten kebetan sanes panjenengan saged telepon, saged WA kader mangke dipun bantu nggih. Nggih, matur nuwun Pak. Nggih, tetep semangat nggih Pak Nyati nggih. Nggih, pun keparang rumiyin. Nggih, matur nuwun Pak. Nggih, Pak. Assalamualaikum. Monggo-monggo wonten. Alhamdulillah. Ya Allah, alhamdulillah. Matur nuwun Gusti ya Allah. Panas nggih, Mbak? Nggih, Bu. Pun pinten dinten gerah, Mbak? Pun pinten dinten iki ana adem panas rasane. Batuk pilek mboten, Yu? Nggih, batuk, Pak. Bejang derek swab nang puskesmas nggih, Mbak? Nggih, tapi kula lemes banget pun mboten saged bejang motor. Nggih, bejang kula jemput nggih. Nggih, lha mangke nek positif pripun, Bu? Nggih, bejang kula juga ketang puskesmas nggih menawi Yu masih positif mangke isolasi dipun paringi obat Pak Dokter supaya tinggal mantun. Nggih, matur nuwun, Pak. Nggih, pun bejang jam 09.00 Mbak Mari siap-siap mangke kula jemput kali Pak Keli. Nggih. Sampunipun kula nyuwun pamit kali Pak Keli nggih, Mbak. Mugi-mugi cepet sehat. Nggih, lha nika nganu Pak, Mbak Ginem kanca kula nika nggih mumet priyang dituweni Pak. Oh nggih. Niki kok tak mriku kali Bu Mira.
Nggih, parang nggih, Bu, nggih. Parang, Pak. Nuwun, Pak. Bu. Nuwun. Bu Mira. Monggo, Bu. Pak Kelik, monggo, Pak. Pak Sanjange nyuginem geran apa? Nggih, mun kalih dinten niku. Kok padha lemes mawon iku, Bu. Kalih kula tancing nggih, Pak. Nggih, monggo jar. Pinten niku kok kados e? Monggo pinten-pinten yo. Satu nasinya 60, suhu 38, tensinya 180, pemberannya 51. Itu kan menurut siapa ya? Mbak, Lijong, direk suat kampus kesemas, deh. Bangan rasa, Bu, ini pun mendingan, no, kari lemes-lemes itu. Mbak, cah, Bu, posisi ini, ini rada repot, musimnya dipanen, gabah ini dari wangsul, di pulang ini berbar ya. Mungkin nak disuap yakin positif dan nak dikarantina mungkin keluarga kula pripun. Ngeten Pak, menawi dipun suap menika mangke dipun paringi obat kali Pak Dokter sakit tinggal cepat mantun. Bu, pun kajenge mungkin kula butuh teng dokter mawon. Obatnya nggih sami. Kula perwedi nek disuap mungkin positif kula sing repot sak keluarga sing nenggo teng rumah sakit nggih repot mang lare. Wedi mungkin teng rumah sakit malah bahaya Bu. Kok kon kajengi teng dhewe mawon kula tumbah ngobet dokteran mawon. Kok purun binjang disuwun nggih Yu? Mboten lah Bu, niki pun sehat tok pun mboten lemes-lemes estu, mboten usah. Pun rada enteng kok mbangane wingi Bu, wingi ngendhek wae niku pun rada mencengeh. Nggih pun tok tak nyun parang nggih, nggih. Nggih pun Pak, mugi-mugi mawon enggal sehat sedaya kemawon. Nggih, parang nggih Pak. Nggih, nggih. Matur nuwun Pak. Nggih, doanipun nggih Pak nggih. Lapor Bu Ingrid, besok pagi kita swab warga 5 orang. Berarti tambah kita jadi 11 ya. Iya. Oke, Pak Supri, tolong siapkan kartu kendali sama mobilisasinya ya. Oke, siap. Tapi iki Bu Yugine ora gelem, Bu. Padahal gejalane ya berat. Waduh, kaya piye? Iku ya, mangko keadaan iki kaya ngono kae lho. Lah kondisi keluarga liyane piye? Yo, nek mboke metu wis sepo. Ini liyane si isih nulang-nulang wae kok. Ya oke lah. Kaya ngono nek ora gelem yo ora apa-apa. Memang kesadaran warga kan sih kurang. Yo untuk kegiatan swab besok Bu. Gimana kalau warga kita siapkan mobil dan kita berangkat bawa motor sendiri-sendiri. Oke. Oke. Berarti besok kita jam 9 pagi ngumpul di posko berangkat bareng-bareng ke puskesmas. Ya. Ya, mudah-mudahan hasilnya semuanya negatif. Amin. Amin. Warga yang sakit juga segera sehat kembali. Halo? Isam Renyera? Ini pun, Bu? Ginem nyesek, Ki. Oh, gini. Oke, Bu. Saya ke situ. Enten apa, Bu? Pun, Bu? Ini kok ngaten, Pak. Lek ginem, kalau sampun diberiso kalian Pak Mantri. Namun kok sesek napasipun. Terus Pak Mantri nyaranakan kedadipun rujuk wonten rumah sakit. Wong saturasinya namung 6 kalau wau ngendikanipun Pak Mantri. Oh. Supados segera mendapatkan oksigen. Wong ngendikane menawi ngangge masker sampun mboten mampu ngaten Pak Mantri ngaten kula wau. Menipun terus dos pundi Pak? Monggo saenipun. Kula serahaken kalian Bapak. Wong wit mau dalu pun lemah-lemah niku wit pau dalem lakno kula nyanjangi budhe niki kajeng ngubungi jenengan. Sak niki kula pun mantun jenengan mawon pripun apike monggo. Iya, Pak Kali. Sopo? Oke, Bu. Kita ambil dulu ya. Iya, iya. Oke, kita ambil dulu. No, kowe tas wis disiapke mamak murah digawa nang rumah sakit. Nggih, Pak. Thank you.
suwet ora kaya ki akhire. Hasil swab wis metu. Positif apa? Siapa wae, Bu? Awake dhewe, Pumira, Pawal. Yo kita isolasi. Ya, isolasi. Wis pas to. Pendino ngopeni wong positif. Saiki ganti kita sing positif. Yo iya sih. Mongko ki yo wis prokes. Kok yo iso positif yo? Sadaqallahul Azim. Bu, ampun jemuri wonten mriki nggih, mangke ndak virus e mabur-mabur dugi mriko. Oh, nggih, ngapunten nggih, Mbak nggih, niki tak larutane malih. Oh, nggih. Yes. Ya. Sok dah. Oh iya, makasih ya, Bu. Pak, Bu. Iki buah. Mugi Bapak Ibu enggal sehat lan saged beraktivitas kados wingi-wingi malih. Oh, nggih, matur nggih, Pak, Bu. Sami-sami. Balah. Iya, tempe bisengae ya. Oh iya, tenang ya, Pak. Ya, Pak De, cepet mari ya. Semangat. Ya, oke. Wes ya, aku bali. Oke, terima kasih. Apa Bu, Pak Bri? Apa sih? Bali. Kejujuran akan kondisi badan adalah kunci keselamatan.